Lah ya karang ya ngoyak wektu iki wis jam 1:05 menit. Aduh wis tekan goro-goro ya alhamdulillah. Heeh wis tekan goro-goro iki sonono ngendi Truk iki Truk? Iki sonono PG Kebon Agung Malang Jawa Timur. Wah, apa? Ha iya. Wong mulane gayeng ora jamak ya. Heeh iki nek adoh saka omah ya niki kok. Heeh. Tur iki ya sing kebareng sing nonton ki ya wis akeh. Dadi mau ya apa jenenge visi misi intine wis dijelaske ana limbukan mau teko. Heeh. Saiki kari minangkani pamundutan sing durung dipinangkani. Ha iya. Iki awakku wis rada ora kepenak ning ayo kudu semangat. Ha iya. Iki mau karang baterai HP ku ki entek. Lah terus kepiye? Ya mau ana apa jenenge? Pamundutan sing saka HP mau wis tak kirimke ning nomere Mbak Lintang. Mbak Lintang nyuwun anu pambiyantunipun membaca apa jenenge? Pamundutan. Heeh. Nggih, Mas Gading. Mas Petro. Mas Petro, nggih. Kalih wau tes enten caping gunung to mau? Nggih, wonten caping gunung dan pamundutan yang ada di HP juga ada banyak Mas Gading. Nggih. Anu dibaca. Nggih. Yang mana dulu ini nggih? Monggo, pun. Nggih, ini ada nderek nyawer Mas Gading kalih Mbak Lintang. Kula Pak D. Darto Banjarmasin. Nyuwun Mas Gading bawa nyidam sari, gandrung Mbak Lintang, nembangnya duet, matur nuwun, semangat dan sukses Mas. Sudah transfer 200. Terima kasih. Nggih. Pak D. Darto. Ini ada lagi Mas Gading, selamat malam Mas Gading, saya request tembang Ayang-Ayang Mas Gading duet dengan Mbak Lintang, tali AC 300.000 dari Mas Danar Mandiri Sleman Yogya. Nggih matur sembah nuwun. Nggih, enten melih? Wonten. Sugeng dalu Mas Gading nyuwun jenengan glathik glinding ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo saking Ibu Suharmi Azza Depok Jawa Barat. Nggih, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas. Ajeng nyuwun langgam yen ing tawang ana lintang atau nyidam sari dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dari Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih matur sembah nuwun. TT dari Lintang Paukir Fans request Ayang-Ayang yang nembang duet Mas Gading Mbak Lintang. Nggih, terima kasih. Sugeng dalu Mas badhe nyuwun tembang Kadang Tresno saking Yusuf Jepang. Nggih. Sampun transfer 200.000. Terima kasih. Sudah Mas Gading? Oh, J, sampun iki. Sampun. Matur sembah nuwun. J.
nggih. Oh, J. Nggih. Yo iki ana meneh, Gong. Heeh. Diwaca, Gong. Yo. Pak Darang kula nyuwun gending caping gunung. Napa niki? Caping gunung napa niki nek ngaten iki? Wah, kula sok. Amit. Nggih. Pak Dalang kula nyuwun gending caping gunung Meduroan. Oh, nggih. Ingkang nyekar Mbak Anting saking Pak Ireng Druju Paga. Oke, nggih. Dari nyuwun caping gunung Oh, Meduran Mbak Anting. Nggih, sekalian iki mangke caping Ayo gunung. Mbak Anting yo. Sekalian mawon Ayo, sak ayo, niki. ayo. Yo, bawa dhisik. Nggih, dibawani riyen. Monggo Mbak Anting. Ya miki diuripke sik ya. Mboten usah goro-goro soalnya. Weh, iso jam 1 kok ora apa-apa ya ngadeg kowe. Yo. Heeh. Medun. Sampun. Ya. Radi watok ya Mas Gading. Nggih, monggo. Pun. Yo tenan kok. Saben mon memajang kon keruk janur kuning ratin kembang baik madari panas panas ojan lenga-lenga sayang caping gunung make apine akalaban lake inomenason barase barase kula piyambak Di nganu, di Oh, ngejak, temani ngejak. Mbak Elisa. oh iya ayo Monggo. Mbak Elisa Jawa biasa aku Jawa Madura ya Oke. Langgam dulu apa langsung nih? manut pengendange soalnya mut-mutan
Langgam dulu ya Jawa. Nanti dangdutnya cara mendorong ya. Oke, siap. Langgam dulu Mas Wahyu. Dek jaman dosen nih Iwan ya. Amin. Oke, menika wonten layang nggih, Mas Kakang, Mas Karim, Mas Petro sekalian dibaca kan? Assalamualaikum nggih, Mbak Cange udah ganti Mas Petro nih Pak, nggih. Nyuwun lagu meladiri nonce kutut manggung saking kula Pak Samad Belung Roto RT 9. Ya, pokoknya itu ya. Niki pokoknya enggak semuanya bisa diaturkan nggih Bapak Ibu, nanti mbok menawi satu atau dua diantaranya kemawon nggih. Ini Mbak Lintang, ayo Mbak Lintang boleh maju ya Mas Gading. Nggih. Nggih. Lagunya milih dari tadi yang di request mau mengaturkan apa Mbak Lintang Kairo. Masih semangat ya? Masih. Luar biasa, Malang pada ya. Iya. Ngalam. Ini Mas Gading gimana Mas Gading? Ngaten niki. Ponak aman. Aman ya. Semoga cepat sembuh ya Mas Gading. Perhatianmu itu loh. Memberikan semangat. Ya wong lanang iki sing penting yo di apa ya carane karo wong wedok itu yang penting disemangatin tuh dan memberikan kesejukan hati. Iya, kasihan capek-capek loh Mbak, ya kan? Soalnya baru nyampe langsung pentas. Gak ada istirahatnya ya. Betul, semangat pokoknya. Ya. Mengaturkan apa lagunya yang indah-indah? Tadi? Yang mana dulu Mas?
Nah, derek Delina ngajeng sik pundirin. Ayang-ayang Ayang-ayang ya. apa sendiri? Ada request itu gelang alit. Oh Banyuwangen ya, umbul-umbul sama gelang alit. Bawa umbul-umbul sama gelang alit. Ya. Ini langgam-langgam aja ya Mbak Lisa. Boleh nih kita haturkan bawanya umbul-umbul nggak apa-apa. Oh, gitu. Terus nanti masuk aja ke lagunya salah satu. Oke. Gitu ya. Membiat mayun eman gandeng Tambahin satu ya, Agnesia Nandasari Ya, Lorengan ayo di tengah Mbak sini Agnes. biar ada hijaunya gitu. Jadi enggak pucet ya, ada putih, ada putih. hijaunya. Nah, gitu ya. betul. Maju ke sini. Gumalaring taman sang Rino Swantara Pelambyangan, gomalaring taman sang Rino Swantara. Pelambyangan, gomalaring taman sang Rino Swantara. Pelambyangan, sesasana.
wonten Mbak Oriza, sekalian Lintang Kairo tadi diminta toh. Oh nggih. Nah ini biar Mas Gading juga menyimpan tenaganya untuk nanti menyelesaikan lakon Oh, diganti iya. sama ibu-ibu ya. Dan Mbak Oriza, Mbak Mbak Oriza. Ika sekalian maju. Oke, ayo. Ayang-ayang ya. Monggo. Ayang-ayang. Ya. Bersama Lintang Kairo, Oriza, Ika Suhasti dan Elisa. Dan Mbak Elisa. Oke, biar disiapkan dulu. Ya. Kadang rasane ati kanandang seni penglian hanya aku kowe lapo katresna kang mas wong bagus kajal ojo tresnan ten durung kabis wengkang kosong. Sampun Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih. Piye, Gong? Iki sekarang waktune ya wis ngoyak